Emak-emak wajib ndelok iki ben aja ngeluh. Halo, assalamualaikum. Cah, tim hore dino iki duwe misi. Setelah libur 1 hari, arep tuku kertas kado. Aku iki budal jam 3 cah, jan sik panas. Tapi ero sing ijo-ijo karo angin sepoi-sepoi ngene iki ning ati adem. Jan apik tenan ya cah pemandangane lek sore ngene iki. Cocok digawe healing emak-emak sing mumet nang pawon. Ujuk-ujuk wis teko tujuane cah. Jajale iki dino aku kenaan pala bojilku ora ya? Oh alah, tenan nih sik tas mlebus mandek ning nggon dolanan. Sabar ya dompet, misine melenceng. Lanjut ganti misine mae. Golek jajan plus parfum ke bojilku pisan karo golek kertas kado. Areng nggih ngado sapa lho, Mak? Wes to, sok yo roh dhewe lho, Cah. Emak-emak lek milih parfum mesti bingung. Lah wangine enak kabeh, regane sing ora wangi. Wis cukup lek milih lanjut bayar, Cah. Dompetnya nangis tapi hatine seneng. Oke. Lanjut ke misi selanjutnya, Cah. Kira-kira bojoku engko ngejak dolan nang endi ya? Muga-muga engko ora mung liwat-liwat ae. Iki ujuk-ujuk wis teko jembatan Singkel, Cah. Tondo-tondo arep teko nggone. Jale bedeken iki engko mandeke ning endi? Iki lho, Cah, wis teko Niyama, pemandangane jan apik pol, gek yo sejuk. Iki mbiyen mesti spot pacaramu ya to? Ngaku Aku karo Pak Embian pacarane neng pawon, saiki nang Niyama naik kelas. Iki bojoku ngejak munggah terus, Cah. Jarene arek inceng-inceng delok segara. Wis teko, Cah. Kae lho segarane ketok Anakku lek marem ra eram, apa neh bapake? Iki ngono ya pisan leren lho, Cah. Lingguh terus ya kesel. Wis cukup lek leren lanjut mlaku neh, Cah. Iki mau bojoku ngejak dolane blas ra kelingan nukokne jajan bojone lho, Cah. Mek nukokne jajan anake tok, blas ra kelingan bojone. Kebangetan to, Pak. Leren sik, Cah, karo menikmati pemandangan sing sejuk dan indah iki. Karo nunggoni anakku mam jajan. Lah awakmu kok ora jajan, Mak? Walah wong diomongi karo Pak Erati tukokne jajan kok Alesane ben mak diet. Dietmu ki diet dompet, Pak. Wong bojomu ki wis kuru kok kon diet. Alah, anakku mlayu nang ratan ki arep digorgot. Untung enek Pak langsung digendong. Walah lele. Kok jan kudu ucul ae to. Ngene ki lho, Cah, guyone Pak karo mak ki mesti beda. Lek karo Pak mesti ekstrem tumbul-umbul ning ngono kuwi kaya layangan. Oh my god. Ujuk-ujuk wis teko desa tercinta ki lho, Cah. Lah kok enek bocil ngumpulne layangan sore-sore. Pemandangan sederhana tapi nang ati marai bunga. Kok ya seru to, Cah, yo ndelok bocil ngumpulne layangan. Nostalgia cilikanku mbiyen.